aku lho. Gak kok bolongmu ki mang aku prei. Aku lho gak kok boleh gak mlaku aku. Jumpa. Lah yakin. Kok dulu ni sampean gak dulu sampean lho. Wah, wah. Ya, ayo, ayo. Soalnya si Bugano, ikhlas tengok lampu merah apa yuk bypass. Lah salah ya tele duit agak. Lah salah dhewe. Salah sing salah dudu aku, Pak. Lah kon mandurane ya apa dibel. Ulang balik itu lho. Lah aku nek wong cerdas. Lah aku udah cerdas tak aku mulai ngomong Lah apa nang dumiri? Mangan. Lah apa? Lah apa? Pak, tak boleh dulu kawan. Lah apa nang dumiri? Lah kok aku. Oh, gini pasar iku ta. Yo yo pani. Jatuh karo bareng gawani Surabaya jaman iki. Oh, gak iso lu takon-takon manis takon. Kilo jari mandi dumiri cuk. Oh niku garu warung. Oh niku garu warung. Kok repot yo gerduwo iki, gerduwo bongor. Doberman itu tadi, Doberman. Nang. Ya, kau nak kenal toko lah ya tahun-tahunan ya. Itu gerduwo nih nyaca HP nih. HP nih mlebu apa enggak?